satu perform hadir bareng Karisma Laras. Ada Coach GM Pro Audio. Terima kasih matur, thank you. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane bae tenan. Bangun mangut lele rasane kok podo tempe, opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mboyo sampun nesu-nesu, iso rasa kudu nganggo mecucu emanan paras bagusmu, tapi do karo hatimu rungono rembangan manisku. Aduh sayang punten saestu, yen durung saged nuruti opo karepku, tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayake ku kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah, sajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono panjenine saben dino. Karisma Selamat untuk semuanya. Mari pulang menikmati dengan yang tersaji. Mas Kevin, goyang dong. Coach GM Pro Audio. Cintaku mbok sampun nesu, kabeh iso rasaku tuh nganggo cucu paras bagusmu dape to karo hatimu rungono rembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu, yen durung saged nuruti opo karepku, tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayake buka piye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah, sajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono panjenine saben dina. Karisma Rodi Saudara. matur suwun. Cintaku mbok yo sampun nesu, kabeh iso rasaku tuh nganggo cucu manen paras bagusmu, kabeh do karo hatimu rungono rembangan manisku. Aduh sayang ngapunten saestu, yen durung saged nuruti opo karepku, tapi ojo sumelang ono